Pujangga ngendika wonten marga kagungan kersa nanggap Rai Giska Campursari rezekine bar duwe gawe lancar. Amin. Ning kudu aku dijak nek gak dijak gak lancar. Turne yo ngene Mas Idi, tak paringi pirsa pisan. Nek bos kesot kuwi Campursari karo Son kuwi regane pira yo gak ngarani kon nulis dhewe. Dadi arep bayar pira karepmu. Aliasipun bose Rai Giska Musik Puma Audio niku cong boros. Walah ora trimo cong. Los. Iya. Yuk. Tidak terbatas dipun Jambuyung Sositum Puma juga diabadikan video syuting sinema production. Malah lali marang aku sidik banjur nesu malah ngajak padu
interupsi. Operator nek sone jek nganggo benging mulih ganti. Pilih jeng rawo Pak Bayan Arianto. Bede. Apa kowe pancen ra kelingan jamane dek biyen cah ayu kowe janji bunga susah